tahu dhek kewirangan bola-bali iki tahu. Jane asine iki cah kurang SDM ra nyampe. Wow. Kok iso? Kok iso? Wo lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Oh, toyo kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, bungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku gantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong pecok ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ra krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba. Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Iya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Iya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih Pak nggih. Ah iya aku ya ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok no, wis ora. Ah mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Iya. Ya ora imbang ketok ngono. Ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho, nek wong ora imbang ki ra ale mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake kutut manggung. Iya. Nggih. Lah niki mangke mbegogok nriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jeneng kutut manggung sing jeneng piyayi nembang iku kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ning ngrungokne kutut manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning
saiki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya yu. 24, Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok nok. Heeh. Napa nek sing menep? Berarti aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya. Ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ayo sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben. Kon iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Heeh, aku ya. Ketek kung Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Ya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketekung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora cukup mik. Oh, tak Mike tebih ten kono. nggih. Ya. Monggo. Oh. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Wis. Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya. Jejere iki. Ya, kutut saka Yojo iki nak. Ya, saka Kulon Progo. Heeh, ya. Mangga, Mbak. Ayo, Apa? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru. Kamarem. Terus coba ya apa? Wah, nggo lomba jos. Sip. Ya. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Heeh. Muni blekok ngono enak. Iya. Wetu ya. Ya. Kutut kok. Piye to? Ora apa-apa. Kutut kok semono nek plangkringane ora glugur ora kuat. Iya. Wah. Ya. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya, yo. Gagak kudu. Kutut kok ireng. Ayo. Ya. Sip. Ya, yo jajare iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Iki kutut blesteran ro asu. Kong nek jenengke kong. Heeh. Jejere ya. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Wes. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda Sri Monggo
mangga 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 Ala mangga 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 midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. Ya, mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno. Ya. Sare-sare ya riciane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. sembah nuwun ya pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya ditambani wis ngadeg nang kono. Ya, matur nuwun. Ya mblonyo sikile. Ya nek kesel ya Mak. Iya, ora nganggo joget ming ngejejer tok ya ning ora apa-apa. Ming kari rong lagu no. Ya apa podang kuning karo gubuk asmara. Ya sing diaturke ayo Mbak Lia. Ya sing saka Magetan. Iki yo anu no apa jenenge kader PDI Perjuangan. Oh iya. Monggo. Nggih, pripun Mbak Limbo? Napa? Pripun? Dawuh. Dipun supados ngaturaken tetembangan milih salah setunggal. Napa gubuk asmara napa podang kuning. Ya. Neno. Napa? Langsung. Napa? Langsung langgam. Langsung langgam napa dibawani riyen? Oh, senes kula lho, Mbak. Ya, para lenggah bawa lho. Nggih niki
kalih ngepek. Mboten napa-napa. Ajeng ngepek sinten? Ya. Nadyan wujud temung peksi Nadyan wujude mung peksi. Agawe serak suarane. Lah kuwi nek ning Yojo tambane gampang. Wedang wuh. Oh. Tenan niku wonten teng daerah Imogiri mang tumbas wedang wuh. Ning nek entek ya dadak nyaponi sik. Ha iya. Dadak nyaponi piye? Goleke wuh sik. Gawe wedang. Plastik. Pada rokok. Iya. Kula pengen jenengan tambani jane. Napa? Iya. Mboten iso kula wis ora iso dadi. Iya, ampun wis ora iso nambani napa-napa kula. Lho berarti kalah kalih Mas Nanang ngono. Mas Nanang sapa? Niki Mas sinten, Mas? Ah nggih Mas Nanang sing ora weruh niku to. Nggih. Dan niku saged nambani wae sajare. Oh niku mung canggleleng kok niku ora. Iya, kok nambani tenan ya grayan tenan. Sing loro nggon sirah ngemek-emek tekan dindi niku. Lho, sing kathah menika nggih anu lho. Tunanetra ngoten saged mijet napa ngoten niku. Kula wis iso. Rasa tunanetra kula we mahir nek kon mijet. Mbok perkara mari napa ora niku mbuh. Iya. Halus manis ternak ati podang jenar neno ipo bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo Mbak Aprilia esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggur sing
kepareng atur gungan podang kuning. Iya, matur sembah nuwun. Yo gentenan disrepek wektune ndak selantek. Ayo iki sing kurang siji gubuk asmara nok. Ya iki sing dideke sinden sing kaya gubuk iki. Iya. Ayo Mbak Tatin jumeneng. Ya. Ayo. Ceket-ceket ming ngaduke kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Iki sinden sing wani karo dalang iki ono cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Apa? Ayo gek engko madheprono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbak menawa ya pengen mengucapkan. Mengucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep ninden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan lah. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene lemare ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya foto apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tuwa ora ngono. Ora ngelingi nek tuwa. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Ora ngelingi nek tuwa, jeh sok gaya. Lah aku ki sok aleman. Lah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden Lah, kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu ning gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Boten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki ning nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya, Combe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane kowe kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Nah, iya tenang. Kupinge. Mengke wae. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Iya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi mbiyen. Wis ya to. Urung. Ora wani nek ya. Kok mendono matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Ngender kuwi sampun. Wis po? Wis urung ramen-ramen lho kowe. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik engko bayarane keri kok. Ya diem-nyemi sik ngono lho maksude. Diem-nyemi apa? Didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samune ndelok TV bareng karo aku. Ja aku mingkon delok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Ya.
Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe nek rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi e. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, rasa kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ora wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cah kurang SDM-e ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Monggo wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ngene? Tumbas. Oh, toya kowe. Roba kulit dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono? Kok tumbas. Kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, bungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku gantian. Apa krungu kok? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petok ki aku isin. Adus yo, kludet. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ra krungu lho. Ora wae krungu. Ijen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Kibat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi kae? Kira kalonge. Kalong Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusak ora mabur-mabur. Kul kathok. ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur. mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis.
Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah blobolomo lembah manah anda pasor ya. Iya. Tak omongke lho, aku yang ngerti lho. Apa? Wing semyen mutan. Neno. Niki di streaming. Apa lah? Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3 DG channel. Oh, kuwi dalang gaul. Iya. Aku ngale Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Alah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ya. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane nggone DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing buk asmara. Neno. Mangga, yuk. Yen liwat aku kelingan
bagian dangdut ya mak iya nenone mangga catatan sajroning ati Den kowe nek ra iso nggawa kendang sing apik mbok rasah dijak. soalnya kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah apa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek do nabuhi iku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau ndi? Getak tulung. Jeng jeng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca Kanca-kanca nyuwun nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye nang? Wegah? Oh, kuwi. Madahal nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng heeh sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo terus ke. Aku galo nek gentak tundung. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catatan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat. Cidora. Sido. Ora gol-goli to. Ora. Ora sido takum lho iki. Ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catatan sajroning ati. Datang sayang merati. Aku kowe tadi
Ben kau jaluk tapak ke toko. Kamu suka juga sama saya? Ketanya kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya kowe nek sama sekadang ya ayu tenan. Iya. Ayo po. Ayu nek nandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane Wiyaga kok. Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kan ora dundak nunung ya tetep muni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Ka aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Lah ya wis ki bali nang gone kok wega. Awas lho sis. Menguni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane tok kuroke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, ngono rak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gendhi meneh iki.